nyimpen ning yen ana ing iki jagoku menang aku minggat saka negara Wirata piye to sampeyan ngantuk pripun yen menang niku ngukupi Wirata lah ya maksudku ngono yen aku menang jagoku menang negara Wirata tak kukupi kuwi jenenge totoan bur manuk mudeng kowe oh dados menika bur manuk ya piye Bilawa wah waniya totoane bur manuk yen sampe jagone Paman Kincaka menang aku lek dadi kere yo ben kudune